Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi ja'ala syahra Rajab min afadili asyuhub. Nahmaduhu wa nashkuruhu subhanahu wa ta'ala ala ma manna alayna min ni'matil islam wal iman alladzaini bihima yakunu almar'u sa'idan minas su'ada kama huwa fil hadis masyhur. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله شهادة نرجو أن تكون هذه دائما على الدوام والاستمرار حتى نلقى الله Rabbana subhanahu wa ta'ala al-aziz al-ghafur. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala habibina wa qurrati a'yunina maulana Muhammad alladhi bashara lana bi anna man tamassaka dinahu nala sa'adah wal falah fit duhur sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wal ladzina taba'uhu bi ihsan ila annalqa rabbana arrahim arrahman amma ba'd. Para bapak-bapak kiai, para sederek-sederek sedaya, kita kempal wonten padhaipun sederek kula Kiai Syukran ingkang dados mantunipun almarhum Bapak Kiai Ismail. Kempal munasabah wonten ing siang menika, sore menika, tepat wonten ing wulan Rejab. Rejab niku disebut Syahrullah. Jadi orang disebut Syahrullah kejawi wulan Rejab ditambah wulan Muharram. Sama nangan-nangan Rejab ini renteng wulan mulia Rejab ruah poso sawal selo besar suro pinten iki pinten pitung wulan. Wulan Rejab mulyane ya Allah ya Rabbi Gusti Allah subhanahu wa ta'ala dadosaken pertama kali pembukaan wonten ing wulan Rejab. Wong iku nek apik wulan Rejab iku ngalamate wong sing bagus.
iki Allah. Lah Kanjeng Nabi niki siji-sijine makhluke Allah sing dadi rujukan segala. Allah nggawe apa wae krana Kanjeng Nabi. Laulaka laulaka ma khalaqtul aflak. Lamun ora ana seliramu, aku ora nggawe apa-apa. Dadi nggawe apa-apa krana Kanjeng Nabi. Ora ana makhluk diutus dening Allah tansah dadi syahid. Ora ana liyane Kanjeng Nabi. Kita kempal wonten mriki Kanjeng Nabi pirsa dipirsakaken dening Gusti Allah. Mila Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dingendikan tek inna arsalna ilaikum rasulan syahidan alaikum. Inna arsalna ilaikum rasulan, aku ngutus marang selimamu rasul sing syahidan alaikum hadir. Mane wae berjanji ngajak hormat Kanjeng Nabi azam. Kenapa? Marhaban ya nurul aini, marhaban jaddal husaini, marhaban wasahla, marhaban khaira da'i. Banyak biasa tengriki diseksani keapian. Nek sholat luwe-luwe wong kapan sholat kudu ngrasa kowe nyembah Allah seksine Kanjeng Nabi. Mula nek wayahe tasyahud kudu uluk salam nih Kanjeng Nabi. Assalamualaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Ulu salam. Syahidat alaikum. Jadi Kanjeng Nabi diparingi sifat syahid. Orang-orang syahid kejaba Allah. Iki sing Allah syahide syahid biduni khalqillah. Mulai kawitan wis gak ana wiwitane, ora ana pungkasane. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Terus saya budi ilahu wahidan syahidan wa nahnu lahu eling-eling ini yeah. Jadi syahid ora ono sapa wae diparingi perso lakone umate kejaba Kanjeng Nabi. Jadi karo Allah syahidan bihaqin, Kanjeng Nabi syahidan bihalqillahi lahu istita'u syahadah. Bisa mana-mana permila saya menikah Gusti Allah gawe damel wulan iku pembukaane Recep. Ini bulan Recep, gitu nggih. Hah? Syahrullahi Rajab.
pembukaan dunia apik, dunia bagus. Ya sebab dibuka dening Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi iku nata manusia. Manusia katoto apik kaya ngene iki. Sakuse Kanjeng Nabi. Wale Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wiwitan nata donya. Ora ana Nabi Adam diutus mung sak anak putune. Hah? Nabi Idris saja sebagian. Ana sing umum nang makmum. Artinya tidak langsung keliling sak ngalam dunia. Nabi Nuh, Nabi Saleh, Nabi Hud, muk wong Arab tok. Dan ini Nabi sing Arab loro tok, Hud Saleh. Sajeng Kanjeng Allah ngutus Ibrahim. Ibrahim diutus hanya sebagian. Dan semua manusia yang bisa bangkit, sing manusia iso ngerubah, manusia iso ngerevolusi bangsa, tidak ada kecuali keturunan Ibrahim. Mulanya turunan Ibrahim Arya. Napa? Arya. Muhammad Al-Aryani. Muhammad Arya. Mereka Muhammad bin Ismail bin Ibrahim. Iki ya, kudu ngerti. Jerman Arya. Wong Quraisy ya Arya turun Ismail. Ini Allah. Israel Arya. Ishak Arya. Siapa saja. Ma min nabiyin min al-anbiya ba'da Ibrahim illa wa abu. Orang bisa merevolusi wong Jawa. Berkono Aryane. Arya Jipang. Arya Manggolo. Arya Penang, Arya Blitar. Kudu ngerti kabeh. Jadi siapa Arya? Keturunan Ibrahim. Yang macam-macam. Lah Nabi Ibrahim bapake sing diakoni ana sing kafir, ana sing Islam. Mane agama kesemuanya menurut agama Islam jangan dipaksakan. Sebab ono agama iku agamane reca. Paham ya? Kaya dene Hindu, Buddha. Ya? Hindu, Buddha, Konghucu. Lah iku kabeh ngaku turun Ibrahim. Mereka Ibrahim tok Hindu Buddha. Mereka duwe bapak Ibrahim, mbok bapak sing bener, mbok abapak angkat yin agamane nyembah berhala, bahkan jadi kepala berhala. Rupane azar. Ngerti kabeh kudu. Wong saiki gegel ora patek ngerti. Eh? Eh? Wa idh qala Ibrahim li abihi azar. Besin kafir. Atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalim mubin.
Lah Ibrahim mempunyai ayah sing bener-bener menurunkan orang-orang yang baik dan menyebabkan seorang yang pertama memperbaiki dunia. Sejurusnya orang no. Siapa itu Muhammad? Golai kayak Muhammad. Ada orang yang namanya Muhammad sebelum kanjeng Nabi? Lah. Jadi awal man tasamma bi Muhammad, Muhammad. Walaikumsalam salat kudu eling. Mulya iku lur tok, mu Allah. Kanjeng Nabi Muhammad, innaka Hamidum Majid. Paham noh mboten niki? Hah? Kula niki kuno niki. Harus tahu. Harus tahu. Jadi selain Muhammad tidak ada. Kanjeng Nabi Muhammad iki nabi sing diutus li jami'in nas, sekabehane manusia. Musa hanya Bani Israel. Isa Bani Israel. Bukan Nabi Isa, ya Bani Israel. Inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya. Nabi Isa. Jadi tidak ada. Tidak ada. Sobung. Nabi diutus untuk semua umat manusia. Lah Nabi Arab, sebab nasional Arab, tidak ada manusia yang nasionalis Arab kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi yang bangun negara Arab, hanya Arab nasional. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa kita. Tanah airku dijaya untuk selama-lamanya. Empat pilar Kanjeng Nabi bangun, bukan yang dikuasai Nabi itu lain negara Arab. Jadi kulon Lautan Merah, wetan Lautan Teluk Persia, kidul Lautan India, lor Tabuk. Hanya ini kekuasaan Nabi. Setelah Arab nasional mengangkat bangsa Arab, apa Allah? Al Yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dinan. Coba nasional enggak nasional itu? Nasional. Hah? Nasional. Mengangkat bangsa Arab sampai dawuh Kanjeng Nabi, "Ahibbul Arab li anni Arabi." Nasionalnya Nabi. Sampai ngendikan ngaji, "Laisal Arabu may yakunu abawahu Arabiyain." Bukan bangsa Arab yang ayah ibunya bangsa Arab. Walakin al-Arab may yatakallam bil lughatil Arabiyah. Ya Allah. Moga. Jadi satu nusa, satu nusa, satu bangsa, satu bahasa kita. Tanah air kumpah sedijaya untuk selamat. Ini siapa yang nonton ini? Nabi. Kumpamane orang Islam na Indonesia nasional dan ngira dijajah Londo tolong atau saya ketahui. Laisa ittiba Muhammad illa ayyakuna hubbul watan. Wahai aku tak warai. Ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan. Hubbul watan minal iman.
wala taku minal khirma in hadu ahlal watan. Nek wae berjanjian aku cilik. Ini bapak saya. Saya tidak muji ayah saya. Satu-satunya kiai yang nasionalis ayah saya. Nek wae berjanjian. Tolan badru alaina min sani yatil wada'i wajaba syukru alaina bada'a lillahi da' Indonesia biladi antion wahanul fakhama kulluma ya tiki yauman tamian yalqa khimama. Landani karo hanya dia yang nasionalis. Mane aku iku tak pasang NU ning guru ijet tak pasang Garuda Pancasila. Nek wis NU ini nasional pasti aku pabrak. Saya menginginkan Islam nasionalis, nasionalisam, hubbul watan minal iman. Nabi yang dimerdekakan dulu Arab, tapi wong nu kapan mlebu Islam mesti paham Arab. Jadi kalau ono wong mlebu Islam ora paham Arab, yo ora pate Islam. Sebab besok ning swarga iku bahasane Arab. Lah kok ora iso cara Arab, besok omong piye kowe ya? Saiki, Pak. Heh. Ngono iki. Aja tapi tak terus dong kok. Tak terus. Jadi malam ya katakan fil al fa kaifa yakunu idza dakhalal jannah? Madza yatakallam? Laisa hunaka Jawa, wala Belanda, wala Inggris, illa al-Arabi. Mulane kena wis roh Islam iku aneh. Aneh iku ya aneh. Mulane baca ad-dinu ghariban wa sayamutu ghariban kama baca. Boleh kau artikan baca ad-dinu ghariban. Islam ini aneh kami tanya. Bakal ya aneh. Jangan kanya Nabi gak aneh. Kapan ono wong melebu Islam mesti isa cara Arab. Orang usah insya Allah pasti. Pasti. Duribat alaihimuz zillatu aynama sukifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Duri pasti dok diputus. Mulai sampai hakim duri dok dok duri pasti azillah aina maksud sakofah budaya yang apapun zillah kejoba illa bihablim minallah. Bisa komunikasi dengan Allah wahablim minan nas. Kau iso omong karo Allah, iso omong karo manusia. Omong karo Allah nganggo bahasa Quran. Wani sholat itu orang kena aku menghadap kepadamu ya Tuhan. Tidak boleh. Untuk ini wajah tu wajah. Jadi mulanya zaman sing disebut ikatadu billazaini min ba'di anu tokohe ning wong sause aku Abi Bakar wa Umar. Abu Bakar Umar sing pas Nabi nerusnya perjuangan ikannya Nabi Abu Bakar Umar. Sebab zaman Kanjeng Nabi kapan ana wong mlebu Islam pasti iso cara Arab.
Suara insya Allah pasti. Sa'usai kanjeng Nabi hanya dua, Abu Bakar Umar. Rono. Bien ono bahasa Babilona. Mlebu sam Irak. Irak itu Babilona. Mlebu sam kabeh. Berbahasa Arab. Irak itu negara Arab apa negara Ajam? Irak. Bahasa Arab. Gue tahu nih Irak tahu loh. Saya sudah dua kali ke Irak. Bahasanya Arab. Jadi ini kok la ilaha illallah. Jadi wong iku kapan mlebu Islam wajib iso berbahasa Arab. Sebab illa bihablim minallah wa hablim. Mesti ojo pedet iki. Rungokno terus. Gen ngerti, ya. Illa bihablim minallah wa hablim. Matur ning Allah salat. Salat itu nganggo bahasa Arab apa bahasa Indonesia? Jadi kapan ono wong Islam kok nganggo salat orang ngerti karepe. Mu arane wong edan kaya mlebu neraka, ya. Ini dilema. Wong salat ngara dong ejan, geblek kowe. Pasin rokok kowe. Mu arani wong bener ya ora pate bener. Wong matur ning Allah kok ora ngerti karepe. Iku edan ta waras. Ya Allah, dilema ta gak iki? Dilema. Hah? Dilema iku maju ya neraka, mundur neraka kowe. Ngarani wong salat geblek pas neraka. Muarani wong salat ora ngerti karepe ngono iku bener ya neraka kowe. Paham kok bener. Ai duribat alaihi muzillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minannas. Mulai zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kapan wong mlebu Islam cara Arab, kaya Salman Al Farisi wong Persi, kaya jenis Bilal wong Negro, Suhaib orang Romawi, orang Eropa. Diwaris Kanjeng Nabi. Mulane kowe kudu ngerti sahabat sing paling keparek loro Abu Bakar. Bapak ora ono wong sing pas karo Kanjeng Nabi kaya sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar Umar. Zaman Abu Bakar endi kapan ono wong mlebu Islam bisa ganti bahasane bahasa Arab, kaya Irak. Irak nak negeri Babilona. Bahasane Babilon. Mlebu sampe Irak, bahasa apa sekarang? Irak negara Arab apa negara Ajam? Arab saya. Syam. Ono Syam Yordan. Ono Syam Palestina. Ono Syam Lebanon. Ono Sam Syria, empat negara, bahasa empat, masuk Islam Arab apa? Bahasa mana belum boleh sampai 9 tahun. Kok guys coro Arab itu? Ini jadi sampai negara Arab itu mulai Irak, ngulon, tuh Syria, Yordan, Palestine, Lebanon, terus ngulon Mesir, Sudan, terus ngulon Libya, Tunisia, Aljazair, Maroko. Ku asalnya orang bahasa Arab kape. Dakhalu fil Islam ya takallamuna bil Arabiyah. Mergo wong iku ahli swarga
sing ilinge ning Allah luwe akeh timbang ilinge donya. Iya ta gak? Eh? Eh? Kapan ana wong kok ilinge donya tok angel kene swarga. Paham napa mboteni? Jadi saiki mane ana hadis ad-dunya wa akhirah darratan. Maru itu. Maru itu artinya kowe wayo. Kowe wayo wayo. Gak iso ngerukun nek gak mudungane terus. Nggih napa mboten? Paham napa mboten iki? Jadi sekarang aneh. Jadi mulai zaman api-api zaman, zaman Abi Bakar Umar. Mane iktadu billazaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar. Kowe anu to wong sing sawise aku, Abu Bakar Umar. Ga iso pas ya sithik-sithik. Apa itu sekarang? Wong Islam lu ga iso cara Arab. Sausi Abu Bakar Umar. Tapi iso nulis Arab. Kaya kiai. Aku kiai-kiai ku nulis Arab pinter, ngarang pinter. Lho kok iso? Mergo iso maknani kitab kabeh. Tukono kitab sak terkon maca iso. Tapi nek mau kok ngomong Arab ga iso. Nek maknani iso. Iya tak gak ya? Oh, ini kelebihan ulama. Jadi ulama itu kalimat-kalimat Arab apa, tapi tidak biasa berbahasa. Jadi tidak moco paham wong apal kabeh maknane kalimat. Ono kiai kok jek buta sasan, iku jenenge kiai gandul jenenge sak kandang. Paham napa mboten iki? Hah? Wae di sini. Kula iki menangi aku Kiai Khalil Asem. Kitabnya itu 5 truk. Kon maca kabeh iso. Heh. Ra tertib. Beda karo ngarep, ora ngerti tertib. Ora ngerti ra itu Zaidan ra filul madin. Mabniun ala fatin muqaddar litisali bitta. Ora iso ngontor ke pengarep enggak butuh terkep. Ora ngerti fa'il, ora ngerti maf'ul, ora ngerti naibul isi temo omong tok. Apa artinya omong tok? Paham lho Bapak. Mulai Sayyidina Ali dikendikakan ana madinatul ali wa aliyun babuah. Gedonge ilmu iku aku. Pintu terbukanya ilmu agama Ali. Ku Ali ku sing kawitan mulang ilmu nahwu. Akhirnya dikarang oleh Imam Sibawaih. Sibawaih bukan orang Arab. Jadi ana ilmu nahwu kawitane Imam sinten? Sibawaih. Kok ngerti fa'il naibul fa'il ngerti i'rab wong Arab apa ya apa di sini Kanjeng Nabi ku ketok bahwa Nabi itu inna ba'buisa likafatin nas ayuhal Arab in kuntum ta'lamuna haqqo ilmin kama kana fa'alimni ma bika min ilmi nahwi. Al-Arab laisu min ahli ilmi nahwi. Kok iso ijtihad itu nek iso ngilmu nahwu. Mulane kawitane ijtihad itu Imam Abu Hanifah. Abu Hanifah ora iso cara Arab. Nek ngerti maknane kalimah-kalimah Al-Qur'an ngerti i'rab. Fa awwalul mujtahidin min al-madzhabil arba'ah al imamu Abu Hanifah wal imamu Syafi'i yaqul kulluna ahlul ijtihad yalun lil imami Abi Hanifah. Ini harus tahu.
Jadi harus, jadi tidak bisa. Mulai saya ingin menteng ilmu mergo rumangsane anggere iso cara Arab ngalim. Dikirim ning negara Arab piang-piang teko mau iso ngomong tok wae. Ya. Ya, niki teruse. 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 Kowe gak iso pas ya. Rodok-rodok pas. Wong nek roh ngrodok pas roh awake. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Wong kapan roh awake ngerti pengerane. Wong iki mesti dikai driji 5. Iya ta Kak? Driji 5 iki sing dadi pilar papat. Ini papat pilar. Yang jadi rujukan satu jempol, jenis sidik jari. Waben kontene iso. Jajal iki. Iki ae sing gedhe iki Hasyim Asy'ari ini. Berkuasa kah Kiai Hasyim memintarkan? Ndak kuasane gak sangka Gusti Allah. Ono kiai kok ngaku iki muridku aku paling alim. Iku panjenengan kiai raja goblok iki tak kandhani. Kabeh Allah. Jadi ini berapa ini? Apa? Jajal mau kon gaduh gak iso. Pilar 4. Mulane kawitane saya tidak kampanye kondo ae. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladzi bi Makkah. Kawitane bangunan Ka'bah. Berapa pilarnya? 4. Pilar 9. Sekawan. Menang-menang. Lupa apa sih gue aneh. Sing sitok Yaman. Ulama itu pakai ke Yaman. Sing sitok Iroki. Ulama itu sing ke Irok. Sing sitok Syabi. Ulama itu sing ke Syam. Sak pengulon. Sing lor kulon gak ana sing ngene. Mergo Afrika, Afrika ngono bodho-bodho. Paham ini? Paham ini? Jadi wong iku kapan ngerti awake duwe pilar 4. Ya? Ya Allah, mergo wong ngerti Allah, nek ngerti sipate Allah iku papat. Maknabiyah. Kowe ngerti awakmu ya nek ngerti papat. Ana ragane. Ya. Urunane bapak karo mbok. Raga ora kaya bapak karo mbok urunan ya. Raga. Ana sukmane sangka bapak. Jadi sing duwe sukma iku bapak. Jadi ana wong manak ora ana bapake gak iso. Bapak colongan, bapak bener. Mergo sukma. Raga siji apa? Sukma. Sing telu nyawa. Sing telu napa? Nyawa. Iki sing penting nyawa iki mergo manut aku. Yes, aduh kena kaane roh ulir ruhu min amri rob. Jadi telu ditambah wong iku dikei derajat ilmu sing ilmu saking Allah langsung digawa Nabi Adam digawa dening apa sukmane mulane padha-padha dadi insinyur kok iso Jokowi jadi presiden
ono insinyur gawe bengkel wae ora payu ono ta ga. Iku jenenge ilmu ghairu kasbi. Jadi al ilmu ilmani kasbiyun wa ghairu kasbi. Kasbi ku di kae sekolah belajar, ghairu kasbi melulu sangga Allah. Padha weton Ghazali sarang sing sok cok jakiye. Si cok mudik lagi kok gak iso. Wah. Berapa ini? Empat pilar. Mulanya ini juga iki loh. Ngerti empat pilar? Mulanya Indonesia ini kok lali PBNO. Saya kalau sudah NO ini nasional, pasti Indonesia makmur. Bila raibin walasyak. Kanjeng Nabi membina negara Arab hanya Arab. Tapi akhirnya itu Abu Bakar Umar. Oh iya, keistimewaan ya. Mulanya orang di sini Sayyidina Ali gak panatik nasab. Sing Hasimi iku sapa? Ali. Tapi sing disedeno Abu Bakar Umar. Berko Abu Bakar Umar kapan ono wong Islam iku ketok ahli suargane. Mergo pasti iso cara Arab. Wani negara Irak jadi negara Arab. Negara Israel apa Palestina Arab. Yun apa Yordan. Negara Yaman iku ora bisa Arab. Heh. Arab iku mulai Yaman kidul, heh. Iku negara Arab, Yaman iku. Negara Arab artine yang bangsa Arab. Siji ke satu tanah air marasak nyenyekno, heh. Aja kok irian niku jujur Indonesia. Yaman termasuk apa Arab? Qatar mau termasuk Arab. Di sana air satu nusa, satu bangsa. Satu bahasa kita tanah air asli jaya untuk selama-lamanya. Itu kanjeng Nabi mempersatukan negara Arab sing asale dijajah Yaman dijajah karo Ethiopia. Hadramaut dijajah Ethiopia. Kuwait dijajah karo Persia. Penjajahan cuma diusir. Mulanya aku melebutkan rekod. Guruku boleh aku yang putude yang ngarang Tanwirul Qulub. Tanwirul Qulub gak ada putra Najmuddin. Najmuddin gak ada putra Abdurrahman. Abdurrahman gak ada putra Diyauddin. Kalau tirakat Naqsyabandi tersyek Diyauddin. Saya berjanji tidak mau di mbeat wong nek gak santriku lan kudu roh sapa wae. Mergo aku roh wong ahli tarekat nek wis tarekatan niku kitabe ilang. Sing akeh malah wong wedok-wedok sing melok. Insyaallah. Jadi Kanjeng Nabi niku kabeh ning Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi iku dibobot wulan Rejab. Tanggal kaping 10. Wulan Rejab bobot wulan bisa. Jadi Rejabe mok 20 dina. Terus bar Rejab Saban. Bobot 2 wulan. Mulanya Kanjeng Nabi bareng Sa'ban ora eling kejaba namung Allah tok akeh pasane Kanjeng Nabi Sa'ban sampai ana Gua Hira sampai Ramadan nuzulul Qur'an Ramadan. Tapi ora diarani Syahrullah Ramadan. Syahrul Rajabu Syahrullah wa Sya'banu Syahrul. Aku berangkat kemana Hira? Para badan syahrul umat.
Ramadan berko Quran, Quran dari ummah. Syawal. Ya bulan mulia sunat poso 6 dina. Syawal dilebokno syahr apa? Syahrul Haj. Al-Hajju Asyhurum Ma'lumat. Syawal salah pisan. Bulan mulia Syawal. Salah ya besar, ya mulia. Kau ngarep kaji bukan selo. Jadi kau nak kapan kaji? Kudu sing tobat. Mulane sunatnya menape kaji poso. Jadi supaya bulan sing mulia mulia kau no pasane kape, Recep kape, senajan sedino, ruah, neiso jo sedino. Bukan nyapi lu agak. Sab Ramadan tambah kaji, kaji, tambah kaji poso kape. Berko Syahrul Quran. Syawal kudu poso. Poso piro? 6 dino. Selo kudu poso sing kaji. Sing ora kaji ora sah poso. Ora ana keterangan. Lah ana wong kaji kok selo ape berangkat kaji ora poso. Mbah kajine mbah martut mbah bakku. Mergo wajibe wong kaji iku tobat. Kok kanjengna Nabi Adam arep haji sujud menyang Allah. Sajada Adam sujudan la yasjudu ahadun misra. Adam arep lunga kaji sujud. Bareng Adam sujud ora tangi-tangi hewan-hewan sampai diziarai Jibril. Ma ahadun yasjudu kama sajada Adam. Akhirnya Nabi Adam eling ono tulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baru ono Muhammadur Rasulullah Adam moco selawat. Salli ya Rabbi, salli ya Rabbi ala habibika Muhammad. Faqala Allahu irfa' ra'sak ya Adam yughfar lak. Angkat gogel moto salawat. Dijangu min aina anta ta'rifu habib. Kowe kok iso ngerti kekasihku Muhammad moto salawat. Ya Rabbi, lamma kuntu fil jannah ra'aitu qawa'im 'arsyika maktubun fiha la ilaha illallah muhammadur taranta ismahu bismik la yuqarinu ismaka illa muhammad ya rabbi. Iku Adam diangkat dening Allah bareng-bareng kanggone Arafah petuk kalian Siti Hawa. Mulanya Arafah itu panggonan senyembatannya dosa. Poso sik kowe kaya Adam. Iki wansolo. Iki besar. Iki tambah mulia. Sura ya mulia. Iki kula ajeng merengetaken. Jadi pitu ya menjelok sawal siji ruah loro poso telu Rejab ruah poso sawal selo limo besar sura piro pitu bayi ku nek wis pitung ulan lengkap. Jadi Kanjeng Nabi dikandut Rejab. Jadi surah akhir pitu. Mane ana bayi ya pitoni. Saiki akeh kiai ora usah pitoni, bojoku dhewe karo kiai saiki. Ora usah dipitoni celah patang ulani. Ya pitoni tok Kanjeng Nabi Rejab dikandut pitung ulane dina napa? Surah. Muhammadun asyraful arabi wal ajami
Muhammadun zikru Muhammadun. Masya Allah kasih lali aku. Masya Allah kasih Muhammad. Jadi kan yang Muhammad itu pitung bulan. Ini bulan apa? Surah. Sing bulan kawitan bebot ya tiara di Syahrullah. Kawitan sampurna nek wis pitu diarani Syahrullahil Muharram. Bersuro sapar dikai loro. Neng senajan urung loro bayi lahir wulan kaping 8 ya wis ana lengkap pitu ya. Sapa dadi kapan wis entek pitu bayi ku sampun. Wale dipiton. Kanjeng Nabi pitune wulan apa? Suro. Sabar mulut. Lah mulut ora dilebokno wulan mulut. Paham ya? Tapi wulan wajib kita agungkan iku lahire Kanjeng Nabi. Jadi wong iku nek ora gelem mulyakno wulan mulut ora seneng Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi ku aneh. Mukhali haram. Eh? Khol Kanjeng Nabi. Nek khol iku ya Allah. Khol iku kiai, ya. Mane ora ame khol iku khol si Abdul Ghadir Al Aljilan sampai orang terima Robi Usani tok sampai angkat solas mau mana kep gini apa badan jadi kiai-kiai iku waktu ape tukang iku wafat mergo wafat ku panggunane tumpelek belek bisa innalazina qalu rabbunallahu summa staqam tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tadau. Hanya itu rasa mohon. Maulid haram pun khali. Berkokonan Abu Bakar. Abu Bakar iku sing paling ngerti bahasa Arab. Nalika temurun ayat al-yauma akmaltu dinakum wa atmamtu alaikum nikmati waraditu lakumul islamatina. Iku Abu Bakar nangis terus. Jadi sapa wonge ora susah matine Kanjeng Nabi ora anut Abu Bakar. Berko sakwise wafate Kanjeng Nabi inta taat uras sama wal ardh. Hubungan langit bumi ilang. Para sedherek niki terakhir. Saiki iki karek sicok sing kudu sampean cekel. Wong kudu ngerti pilar papat. Sing kiai wae kadang ora pate diapal. Ya. Pilar pinten? Pilar pinten? Kuwi iki lho, iki lho ya. Eh. Pilar papat. Sing ngerti mau wong Jawa tok raga, nyawa, sukma, purwaning wasis. Pilar papat iki penting. Wera Allah nek ngerti sifat Allah papat. Kowe ngerti awakmu nek wis ngerti iso mrinci-mrisi raga, nyawa, sukma, purwaning wasis. Pinten iki? Sekawan. Bangsa Indonesia ini sok apik. Kalau sudah pilar empat dikuasai, Indonesia lahir dari pilar empat. Sing duwe mu NU tok PBS.
NU, pengurus besar Nahdlatul Ulama. Mergo papat iku pilihan empat iki wis kiai-kiai gelem pilihan empat panca. Apa gak khalifah kok goblok temen. Wong saiki negarane wis dhewe-dhewe Irak negara sendiri. Syria negara sendiri. Libanon negara sendiri. Palestina negara sendiri sing berdadi negara asal usul. Wis koyo kuwi apa iki gak khalifah goblok, goblok. Negara Arab wis pecah. Jadi negara 12. Wong Yaman wis jangare negara dhewe. Satu negara, satu tanah. Mulane nek wong Kanjeng Nabi ku diparingi dadi tuntunan. Negara yang mulai Nabi Adam tidak pernah dijajah, yaiku negarane Kanjeng Nabi jenenge Hijaz. Apa? Hijaz itu di Mekah, Madinah, Taif. Mane aku biyen ning gone Kairo diwajibno harus tahu. Ndak bisa dijajah tiga negara ini. Mekah, Madinah, Taif. Lain tiga dijajah iku Arab. Kidul dijajah Ethiopia, Habasyah. Wetan dijajah Persia. Lor dijajah Romawi. Semua rawe-rawe rantas, malang-malang putuh. Satu kembang searah. Nasional enggak, Kanjeng Nabi. Kalau sudah dimiliki. Sabu se entek negara sudah dikuasai dengan Arab, temurun ijazah Nasrullahi wal fatahu waraitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Bangsa Arab semua sudah masuk Islam. Kanjeng Nabi Fatimah tahun 8 songo ora kerso jadi pemimpin kaji berko urung Islam kabeh. 10 Kanjeng Nabi jadi pemimpin kaji berko se waraitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbik ay fasta'id lil mauti bi qira'ati tasbih. Tasbih kajian subhanallah walhamdulillah asal wa atubu ilaih innahu kana tawwaba. Tasbih kajian Nabi istiqjat lil maut niki lah saat niki roh pilar papat. Niki piro iki? Sing kudu maca Quran iku Fatihah. Gak ngerti maknane goblok e goblok. Wah mlebu swarga mbok ora kowe. Wis Fatihah wae umbul kitab. Lah pilare ya papat. Saman delok. Fatihah pilare pinten? Setawan. Bismillahirrahmanirrahim. Manir Rahim. Iki nukta. Mane BSB jadi bismi. Siji wakaf. Bismillahirrahmanirrahim. Dua memuji-muji pada Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Manir Rahim, maliki yaumiddin. Sifat aku tu. Lillahi kape sifat. Sausa itu mengakui hubungan. Saya, engkau. Saya dari engkau. Engkau menciptakan saya. Hanya engkau yang mampu menciptakan dan hanya engkau yang aku sembah. Iya karena abudu wa iya karena saya. Berapa ini? Saya ingin menyebut saya nganggi doa penutupnya. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim
ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Berapa? Pembukaan bismillahirrahmanirrahim. Sana walham alhamdulillahirabbilalamin. Ar-Rahmani ibu sana jan wakaf neng sifat. Ha? Maliki yaumiddin. Saiki cerita hubungan kami kepada engkau ya Rabb. Senangku kepada engkau dan hanya engkau yang kembali ke semuanya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Berapa ini? Maknanya iyyaka hanya engkau. Orang kok iyyaka kau? Hanya engkau aku beribadah dan hanya engkau aku minta pertolongan. Sehingga to alam fana la wujuda illallah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus hanya nyuwun kepada Allah ihdinas siratal mustaqim. Iku ora usah diwakaf mustaqim iki nek menurut empat pilar. Paham ya? Jadi wakaf ini tidak mergo sakit kue narakbat. Jadi Quran itu mulane kudu sing ngerti. Quran asli ku sing nek maca ngerti karepe. Mulane Quran itu biyen zaman Sayyidina Utsman ora ono ayate. Jadi kawitan Quran enggak ono ayate. Ping telu dikai ayat. Jika i ayat kadang-kadang orang patek kok orang patek bener. Wong tengah ayat kok orang digawe podo kok orang digo ayat. Jadi ditambahi kola sola. Terus jika i huruf nek keliru jika i ihdinas apa ih apa jenis apa jenis mesine sin diwoto sok ditulis sok lasta alaihim bimusaitir sin tapi tulis sok gay sin. Jadi kawitan orang ayat orang apa terus dikai ayat dicoroto keliru dikai sin sok. Paham ya dikai apa sholah-sholah. Terus saiki kue nek pinter maca Quran orang dulu podo orang dulu sholah mereka ngerti karep. Karep ngerti. Paham ngerti. Jadi ngewayai podo ya kudu leren. Orang kok ayat-ayat masih orang ada mime orang ada kok iki. Kau menurut kau sih ngarani saya ini Ya'juj Ma'juj wis ana. Jadi mudune Ya'juj Ma'juj iku ijeh ana rame esa. Tapi berubah. Paham ya? Lamunane saya nek maca Ya'juj wa Ma'juj. Hadza rahmatu rabbi. Fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka'a wa kana raddu rabbi haqqan wa tarakna ba'dahum yawma idzi yamuju fi ba'd leren mergo wis ana majum-majum dadi ora kok yajum-majum iku ayen nafsu saiki sengke wis ana yajum-majum ning urung wanu fi khafsu ora ana mime ora ana kok iki kowe nek menurut mazhab singarane saiki wis ana maju ya kudu mlarani lho. Iki jenenge maca Quran angan-angan sak maknane. Ku saiki wis diimim bae terus. Moko ning tengah ayat, mergo dene ora pancen ngakoni ora akhir ayat kok. Ku ning nggonku iku. Aku dijebat kaya jenis ikut wattakhadu min dunillahi andada andada wattakhadu min dunillahi andada akhir Yasin kau beli wattakhadu min dunillahi andada
Rasatuna nasrahum wahum lahum jundum muhdaruna fala yahzunka qauluhum. Larane ning kono. Larane motorno qulum inna wa fati terusno. Ra inna dadi makul qauli qulum. Wong inna iki wajib dadi istitsah. Moko ning tengah ayat. Iki saiki akhir zaman. Kula jak ngono ya ngono ning aja ngono. Ngilmu nek kiai kuno iku nggo. Kiai kuno iku ora iso cara arah. Ning kene kok iso ngarang kitab. Iki sanjampas. Ngarang kitab Sirajut Talibin. Ora ana kitabe Imam Ghazali Minhajul Abidin iku sing nyarai kejaba Kiai Ihsan Jampes. Gak iso cara Arab. Gini kok iso ngarang Arab. Mergo iso maknane kalimat. Kon maknane ku iso kabeh. Jadi paham kalimat-kalimat Arab, ngerti Arab. Dijak omong ora iso. Nang iso ngarang. Kiai Nawawi Banten. Ngalim kota Jawa. Ngalim ning Arab. Karangane 96 kitab. Mujacara Arab. Tapi kon maca kitab iso kabeh. Bareng saiki wadang pintere cara Arab ngono kon maca kitab. Ape moni manjat jawajat diwoto wajida wajidahu. Ngerti nek ngarteno yang artinya. Innal ladhina qalu rabbuna Allah. Yang artinya. Bapak kami. Iso yang artinya. Neng ora roh khal, ora roh tamyiz, ora roh mutajak, ora roh khabar. Akan agak macam ini. Ini saya minta. Saya ini ngilmu nikiai kuno terus no. Paham ya? Ojo mo aj ora kene kowe aja-aja ya usaha sak isi-isi iku jine iki perintah sangka Kanjeng Nabi kowe ojo sampe maksa-maksa wong mergo wayahe modern kowe nek wis kepengin ngaji sing tenan ora usah kok ini yang bener keliru kowe tak kandhane ya eh? Paham ya? Tapi terus no ngaji, paham ya? Iku al ulama warasatul. Sampai nama iwa ya orang tiga tengar, ya, ya. Mulai kabar di terus wae, di terus. Innama yakhsyallah min dzalik, innama yakhsyallah. Dzalik itu lereng. Kok moco terus wayang tak tanggal aku orang ya, ya orangin makna kadalik lereng kok ini sama iku kuroko if tita jadi kapan nono inama kudu lereng saya itu gak usah kadalik ka inama ya insyaallah ya mana tak gak ini yang penting gue aturkan. Kula nyuwun ngapunten kekeliruan keterangan kula. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil 'alamin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil mursalin. Wadal wasabi ajma'in. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما والافتراق بعد افتراق معصوما ولا تجعل احدا منا مطرودا ولا محروما اللهم اجعلنا بعد هذا يا الله في سلامة وعافية في الظعن والإقامة في الصبر والحضر على سلامة سلامة تامة ورحمة ونعمة منك حتى نلقاك وأنت راض عنا رضاك الرفيع لا غاية ولا انتهاء حتى نرى وجهك يا ربنا ولا يا الله ولا
wala nara ghairaka ya Rabbi. Ra'ayna wajhaka ya Allah, ra'ayna wajhaka ya Allah, kama ra'ayna muhayya rasulik. Fajama'ata baina as-sa'adah, baina ru'yati wajhika wa baina ru'yati habibika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farzuqna hadha, farzuqna hadha, wala tukhayyibna bihayatina wala mamatina wala liqa'aka ya ilahana. Fa'akrimna bis-sa'adah, bis-sa'adah, hatta nalqaka fil jannah wa anta radin anna ridhan la ghayata wal jiha bal ala sifatin sarmadiyah innaka ala ma tasya'u qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa ya Allah ij'al hadzal mahad mahadan mubaraka waj'al sayral mahad fi baladi Indonesia ma'ahidah mu'ah barakah ma'ahidah rumzan ya ilahana wa syi'aran min sya'airil islam hatta yakuna baina abna'i jinsina bisalamati wassalam innaka antar rahimur rahman ya Allah ya Allah lana darussalam wa antas salam marhamna ya Rabbana hatta nakuna ya ilahana fi daril in'am bijaika wa bijaika wa bijudika wa karmika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kita sudah dengarkan bersama-sama kajian dari almarhum Kiai Haji Maimun Zubir atau Mbah Mun, yaitu tentang orang yang tahu diri pasti tahu Tuhannya. Semoga kajian ini bermanfaat untuk kita semuanya mengenang almarhum Mbah Mun. Itu memori kajian yang sungguh luar biasa, kajian yang sungguh bisa membuat kita mengenal diri kita, pasti tahu Tuhannya. Terima kasih yang sudah support, yang baru bergabung, bila berkenan bisa like, subscribe, dan komen, dan nyalakan lonceng notifikasinya. Agar kita bisa selalu ngaji bareng golek ilmu bersama kiai-kiai yang menurut kita sangat patut untuk kita contoh. Terima kasih. Bila mana ada salah kata, kami segenap admin mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga kita semuanya mendapatkan ilmu yang barokah manfaat. Amin amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan kita semuanya dilimpahkan rezekinya, rezeki yang barokah manfaat, dijauhkan dari segala cobaan, dimudahkan segala urusannya, dan dijauhkan dari segala penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih, sampai bertemu lagi di kajian berikutnya. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.